sabudok sing ngomong. Iki kirang kompak. Sepina maling nggih Ibu. Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih wilujeng dalu ki warga masyarakat Gingsir nggih. Nggih wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa nggih mriki. Nggih. Nggih wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa ugi perangkatipun ugi bapak-bapak panitia ugi sabu sedaya. Meski Jawa tetap semangat nggih Bu nggih. Nggih semangat. Nggih alhamdulillah. Nggih dalu menika kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas paringi tombo Kang.
Nggih Mas Sujono. Cek lo piye? Wilujeng dalu ning Menok Wulandari. Nggih, wilujeng dalu Mas. Wes pokoke pementasan dalu niki Nggih. penontonnya antusias banget, semangat. Alhamdulillah nggih. Meskipun Jawa tetap semangat Wes gak Mas. karo sampe pengedang iku gak iso nabuh. Nggih. Gak iso nablek. Sing ngarep iki ngomongi beles, Mbak. Nggih. Lah piye? Lah nggih. Hujan masih tetap air, Mas. Barokah. Disyukuri wae. Nggih. Ya. Iki no niku wau sinten niku? Ning Dia Ayu. Mboten nyanti kata. Loh. Oh Dia Ayu. Giliran Mas. Karo soalnya aku konsentrasi karo hujan iki lho. Nggih. Nggih ngaturaken sembah nuwun Nggih. dumateng panitia tinimbalan malih. Nggih. Pokoknya dipercaya penuh. Tolong Mas di handle itu dibenahi ya sambil berjalan. Monggo dipersilakan panjenengan Bapak panitia utawi Bapak kepala desa, Bapak kepala dusun, perangkat dusun kasih kesempatan no. Nggih, menawi bapak-bapak panitia ugi bapak kepala desa sing ngersakaken lakon sumangga Nggih. kula aturi minggaten sasana panggunge Budi Wijaya Indonesia. Indonesia. Nggih sambil menunggu persiapan dari Bapak panitia. Nggih. Sebuah pengumuman no, ngesakno engko nek goleki. Nggih napa Mas? Barangkali para penonton yang kehilangan kontak remote. Nah, Nggih. kayaknya mereknya Honda bisa diambil di Sekretariat sekretariat LBWJ LBWJ. untuk pribadi. Nggih. Barang siapa yang kehilangan kontak Tongkat. remote bisa diambil. Nggih, kontak kok tongkat. Kontak. Nggih. Nggih, pripun niki Bapak Kepala Desa? Nggih. Monggo Bapak. Monggo. Pesona. Singkon keju. Tak pangan enak iku, Pak. Mas. Siap. Nggih, Bapak Kepala Desa nyuwune terpesona Terpesona. kali singkong dan keju. Nggih. Keju lho, Mas. Singkong dan Sanes. keju nggih. Nggih. Iku lagu lawas tapi Nggih, booming malih niku, Booming Mas. malih. Lah nggih. Ugi request dari Bancang, Tarik Nggih. Sidoarjo. Biasanya ning Ikarempong. Karempong pria idaman. Pun lali Mas tanggal 31 ten mriko. Oh ije bilang langsung pokoknya. Daerah Mbak Ikai. Nggih. Monggo Mas, Yuk, pundi yuk. rumiyin. Napa? Apa ya dulu? Apa dulu? Terpesona apa? Nggih. Terpesona. Oke. Monggo Budi Wijayanya, Indonesianya Juga delewungnya. siap. Gino pagelaran dalu niki, waduh di kadukung sound di depan Anda. Nggih, sane napa Mas? Dulure dhewe. Nggih. Matur nuwun. THJ kerja bareng kali sound dulure Son dhewe. dulure dhewe. Nggih, matur sembah nuwun Nggih. Atas kerjasamanya, atas kerjasamanya. hujannya nggak terang-terangnya. Semoga terangnya habis ininya ya. Buat liwung siap. Semoga ada lewengnya.
baru kini ku rasakan keindahan siraman cahaya kasih membias dalam hati ku terpesona Indonesia indah ku terpesona nada cinta
Mas Yono, Siap. mohon maaf dikarenakan kena hujan. Jadi agak amburadul sedikit. Iya nggak apa-apa. Mohon nih. dimaklumi saja. Sesuai keadaan. Lah nggih. Jadi menyesuaikan. Nggih. Yes, pokoknya. Biasanya ngene kok ngene, kersane semerep nggih. Nggih, masalah yen nopo ning bocor kabeh iki. Piro Nggih, sergane Mas. terpal? Sergane terpal iki piro? Nggih, kula tanggal tangan Den. Heeh. Nggih nok, satu tembang pesona. Nek ikan Nggih. rempong. Nggih. Jagonya LB Wiji. Wiji. Langsung menceng-menceng Mas. Waduh. Nggih, kasih wonten saking Bapak panitia monggo. Nggih. Niku wau Bapak Kepala Desa kirang satu Mas. Napa? Singkong dan keju. Oke. Nggih. Ugi Bapak panitia nggih monggo. Wah, Nggih mantuk tak Bapak e. Aku bilang pikir dulu. Berbeda sepatumu dari Paris, oh parfum, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Adalah mungkin
singkong. Sebenarnya lagu Anak lama telo. tahu utal-utal kembali. Lah, nggih. Oke. Nggih, Nok. Nggih, Mas. Menawi Bapak panitia semonggo. Langsung mawon, Mas. Oke, dari penggemar setia Budi Wijaya saya Oke, Mas. minta gending satu tok pokoknya podang kuning dari kami Mas Suwiknyo Bandung Suwiknyo. Jeraba. Nggih. Dititeni podang kuning. Pak. Oke. Oke. Mas. Siap. Ribut. Nyuwune Gus Dur. Oh, Nah. siran. Gus Dur yang baru itu loh. Seperti. Yang baru. Nek lo paham nih biasa ya Rasulullah salamun Sanes. Oke. Yang baru. Oke. Yang ini. Yo delewong oh delewong. Semoga. Semoga. Siap. Siap. Selalu siap pokoknya. Soalnya pantes. Pantes. Wis pantes. Nggih, apa soalnya pantes. Yang penting dirimu siap toh? Oh, siap. Oh siap. Oh, apa yang enggak siap? Kena bojupe Beijing pindah ke daerah Dawar. Nggih, Mas. Cedeke omahe tari ular. Nggih, tari ularnya Indonesianya, Jawa Timurnya ning Sri Lestarinya. Yo. Bagaimana dirimu? Yo. Semoga. Ora ono rong taun konmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene ning ra ono nyatane. Ada dikor dan ambisi reformis palsu. Ada dikor dan politik orde baru. Senajan cacat metramu nanging ngerti batinmu andi kucing ngendi asu mas LMS opo partai ornas opo mung RT sing penting tumindake.
Asal ngamukake sing rumangsa kelan. Pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban. Dadi cengkam rono rene mergo melani rakyate. Aku dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Asal ngamukake sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban. Adi cengkam rono rene mergo melani rakyate. Sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Pendekar rakyat. Satu tembang Gus Dur. Judulnya Gus Dur ya nggih. Nggih, pendekar rakyat. Oh ngoten ta. Oh, nggih. Lah ngono lho, ana judulnya Pendekar Rakyat. Nggih, agama Mas. Ben aku paham. Perkenalan. Cih. Iki no, yo ben gak rasane iku kok terlalu dangdut. Yo Nggih, niki nggih. tak selipane Ya, slidrone. Nggih, podhak kuning mau. Nggih, bodang kuning. Eh, Timbangannya aku di Roger karo yang di dalam. iya Roger. Saiki ndek Roger. Moga yo. Semangga. Wis ora krasa keluyuran anggone iseng tenan sayang pikir anggonku kone ora krasa esok awan nganti bengi man yen ngerti liya tak sawang mencelok nyemang kekancangan duduk songkong kadomen sarwa ngoceh dheweke bencoan lakune tak suwun mbok aja ngicik podhak kuning agame pikirku kuning smeret ireng tak sawang katonan isih ati bunga yen katonan isih ora gampang api kediwan yen sing putan mandudut ati kepranan ramandung atiku sanesaya ndodro tak sanani jenepe kapulute pinto Satu persembahan request dari Pak Sopek gimana? nggih Pak Swiknya bodang kuning. Pak Suwiknya Ya pokoknya kancaku tok iki. nggih Yuk monggo ning Ikarepong. Dari Bapak panitia wonten. nggih
Bapak panitia. Jabatan dulu. Menawi tasih wonten apa? Pak Polo. Apolo. Nggih. Ayo Bapak Polo. Nah niki yo. Nah. Dangdut apa jangan? Siap. Nopo tambal ban bledos nopo? Lu eman Mas lek udan-udan. Nyuwune podang kuning. Napa? Podang kuning lagi. Pancet. Nggih. Masuk. Gara-gara sampean kuning balik kuning maneh. Podang yellow. So aman ning omah wis ora krasa keluyuran anggolek sing tak sayang bek-bek pinter anggot goleki ora krasa esuk awan nganti bengi mane yen ngerti iya Kleyang tak sawang mencok ning epang Tidak jangan tak rindu saka kadoman Sarwa ngocet dewek ing pencuan tak suwun kok aja mimpi Podang kuning agame pikir hukume Seleret ireng tak sawang katon manise Hati bunga yen katon nyanding sirati Orang gampang atiku kejiwani Yen si podang anudot ati kebranan Hatiku sana saya tentrem Tak serani sepikat mulut dipindo Napa, Nggih. Gubuk asmara Mas. Gubuk asmara. Enak iku malu Mas Ambrip. Cek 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 cek. Sumangga. Ya.
walang kekek Mas. Mang. Wes tak kira wong situ iku gak entek iku. Nggih. Ora butuh kae-kae butuh kumong nyambut gawe walang kekek mencelok nang tembok babar maneh mencelok nang pari aja ngenyek karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah hati ya Mas ora butuh kae-kae ora butuh kae-kae untuk wong nyambut gawe dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ya Mas kedes luwes sak selawane jang kandang ora bisa temu bisa nyawang ora wani nyambung. Nggih matur suwun. Nggih. Yo ben gak duwe utang. Nggih Mas. Prianya idamannya. Prianya dari idamannya. Sekoto mancangnya. Nggih. Ayo Mbak Monggo. ikannya. Ning Karembong ku mari pria idaman tapi gak ono sing njaluk lagu borok. Waduh. Tapi mbune bedayanku agak ngerti. Nggih. Satu tembang borok. Saya yang paham. Dilemu siap, monggo. Pria idaman ning Karembong.
aja. Audio, terima kasih. Satu tebang rancak banget. Nggih, Mas. Pria idaman. Kurang Ayo. berapa lagu, Mas? Nggih, sih. Tinggal 2 lagu aja, no. Nggih. Nah. Niki dapat request dari Mbak Sydney Bringkang. Nggih. Titip cinta. Titip cinta. Nggih, kali Bapak niku wau penggemar nyuwune Bengawan Sore. Bengawan Sore. Pas 2 lagu nggih. Nggih. Heeh. Mangke pinanggih malih wonten acara budaya. Bedayan Sekarsari. Ben gak jenuh, ben gak bosen. Nggih. Kita batasi waktune, kita bagi waktune. Siap. Tetap ada di Bedayan Sekarsari nggih, Mas. Mudah-mudahan Luwih banyak. ada yang minta lagu borok. Nggih, semerap kula. Sampai Mbak Ika lagu apa sih kuno? Oh, rahasia kok. Enggak tak kandani, Mbak. Nggih, Mang Gadeng selamat datang matur sembah nuwun rawuhipun. Waduh, di dalam no. Nggih, sinten Mas? Kancane Mbak Ika Rempong iku. Oh, nggih, MC niku to. Nggih, monggo no, yo. Semangka. Semangka. Satu tebak. Tetap Mbak Ika bersama Mbak Ikanya dan dengan Mbak Ikanya. Tetap bersama Mbak Ika dan Mbak Ikanya, tetap Mbak Ikanya. Apa mah? Sing dipandang. Ku titipkan kepadamu orang yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangmu selalu.
derita. Karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Kodro. Budi Wijaya lo iki. Yo lase. Angga hei. Wasik. Cintai dia seujung kuku. Jangan pernah kau sakiti dirinya. Sano. Cintai dia, sayangi dia. Bos. Jangan pernah sia-siakan dirinya. Biarlah derita aku simpan dalam jiwa. Asal kau bahagia selalu bersamanya. Aku rela melepaskan dia walau harus menderita. Karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Kisah wong tulus iki. Wong tulus kamusan terus mas. Jeru bolong. Orangnya lo mas. Sing sabar. Seujung rambut, seujung kuku. Jangan pernah kau sakiti dirinya. Cintai dia, sayangi dia. Janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah derita aku simpan dalam jiwa. Asal kau bahagia selalu bersamanya. Aku titipkan kepadamu orang yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangmu selalu. Menyayangmu selalu. Ya. Lagu nengen mas lo nangis iki lo. Ajar Jum. Nggih. Sing tugel apa no? Bengawan sore. Bengawan sore. Kita ringkes di Samboyo. Nggih. Bengawan sore. Monggo yuk diakhiri. Oh nggih mas. Bengawan sore ini nduk Samboyo. Nggih. Nggih, yuk no.
Nggih, ubur-ubur ikan lele. Mantap. Jare Arumi, wayahe mamanjaran le. Asik.
saja sih.